Warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gabung. Pemirsa, ini ada kabar yang agak sedih. Mae opnam guys, soalnya kena gejala stroke kemarin. Tadi siang, tadi pagi. Ya aku minta maaf. Aku mungkin nggak bisa nunggu nginep soalnya aku duwe cah cilik jojo guys. Soalnya di aturan rumah sakit nggak boleh anak di bawah 12 tahun ikut. Jadi aku minta maaf kalau dulu memang mak nunggoni Jojo, saiki aku gak iso nunggoni Jojo, yo nanti biar Mas Anto yo guys. Saya mohon maaf sebesar-besarnya. Aku yo pengen nunggoni mak saja nih guys. Cuma anakku iki engko ambek sapa? Turu ambek mbayi ora mungkin iso. Sak mbok-mboken masih yo Jojo iki wis gak wis gede, wis sekolah tapi kan dia masih mbok-mboken sama ibune. Dadi iki nanti aku tak bawain makanan buat Tante Deni ngesakno. Mumpung kowe iso mlebu guys yo ngono. Ya. Wis aku tak neng merah sik tak takok engko kon nggowo apa guys. Wis gampang wis anune wis penting aku minta doane muga mak ndang sehat yo guys. Ya saya minta maaf gak iso nunggoni mak gantian soalnya Jojo sok yo wira-wiri njupuk napa ngono guys yo. Wis ngono ae. Semoga ya pemirsa ya, bendang mari mak guys. Maaf ya pemirsa, aku mang yo gak yo apa jenenge? Yo mulai guys soalnya yo anakku ki pure ngejak mulai omahe dhewe wis di omah dhewe guys ya ngono wis kalah nek pake apa aman iki engko yo cedhak nang Mbak Isma nang baru. Aku soalnya iki mang yo jasku keri. Dompetku keri. Kemang yo apa lho anakku pure. Kita titip nang Pak iki yo ngesakno Pak guys soalnya Pak iki wis tuwa. Yo duwe lara gula guys. Ya alhamdulillah wis mulai normal. Tak titip Jojo mau tak titip nang Pak dhisik karo Mbah Kong karo Mbah Raji. Soalnya kan di rumah sakit nggak boleh bawa anak. Soalnya kan banyak orang sakit, guys. Aku minta doa nih ya pemirsa yo, udah mari. Kia Jojo mangantuk turu apa tak olesi minyak serai. Impun. Mas Santo iki wis kadung nyekel gawean yo nek gak sesuk yo bar sesuk akeh mulai pemirsa. Sebenarnya iki aku pengen gantian, anakku gak ono sing ngomong guys. Gelem iki karo ayahe. Yo insyaallah nanti karo Mas Santo pulang biar gantian karo Tante Deni. Ngesakno Tante Deni guys yo. Wis. Ayo, aku minta maaf jika mungkin keterbatasanku nunggoni maratuaku guys. Aku duwe cah cilik soalnya. Aku
Bingung asline pengen gantian nunggone guys aku. Pikirane iki anak guys aku bingung. Nginep ki anakku ki nakal nginep nang merah guys aku yo iwa kan Mas ya mulai lah nek esuk ngerti jalik tulung apa-apa kan iso ndang rono. Ya ki mang aku anguk-anguk soalnya yo dipeseni Mas Santo. Pengen ro kabare Maing ngono guys mang. Mau pas aku rono iki memang masih di IGD, masih ngurusi masih tadi di CT scan ya guys ya. Juga nunggu hasil lab sampel darahnya. Nanti kan diagnosanya kan kelihatan. Ya aku mau pamit mulai soalnya aku yo jenenge tak ngurusi omah. Nanti yo doakannya Mas Anton dan cepat pulang guys ya. Terus kadunya ndak orderan. Tante Deni ki mang kan mae digo langsung nang dokteran sampai nek dokter saraf. Nah, konsultasi dengan dokternya dianjurkan untuk opnam dulu. Yo niki kan gak ngerti guys yo. Terus memang rembukan karo Mas Santo piye enake ngono soalnya yo kan Mas Santo kerjane nang luar kota guys nang Surabaya. Yo wis kemang terus yo wis pos kondo Mbak tak mae diopnam iya aku yo tak anguk-anguk rono yo aku nyus sepuro yo. Iya Mbak gak apa-apa engko yo intine lah engko nek Mas Santo mulai ben gantian ae karo Masing ngono Tante Dini yo memaklumi guys yo aku yo jane kepuwingen guys iku gantian nunggoni aku anakku aku mang anguk-anguk ki apa aku yo ben ro kabare Mai ternyata urung untuk kamar biasanya untuk kamar ki kok jujuk ae ngenteni sik guys di lab sik dicek diagnosane apa pakai digolekno kamar aku yang di penguripan yang makan di pitik sik mulai soalnya kan aku di rumah sendirian guys makan kucing makan pitik ora ketang isuk engko misale yo Tante Deni buta apa kan ku iso sing terdekat ki biasane ki Mbak Isma apa baru cedak nek koyo aku kae sapa guys kene dulur loro kae juju yo kan mae nunggoni Tante Deni mulai iki Mas aku tak kondang balik guys ben gantian karo Tante Deni sakno engko kan ngene kan wis gampang nek Mas Santo nunggoni Tante Deni mulai tapi yang nyopir ki nunggu gaweane bar sik guys kadung nyekel gawean ya wis dengan naik guys ya aku minta maaf dengan keterbatasanku ini wis pokoknya aku minta doa ini kenapa tak konten ya ben pemirsa mendoakan mak nih ben yang sembuh ya untuk menghindari tarak-tarakan ki ya butuh waktu guys ora iso sakal ora juga ngarahno wong tuwa yo alon-alon ora kok nek ngarahno cah cilik yo kudu sabar aja diagnosa pasti ini ya belum tahu tapi nek ndelok kok mak iki gejalane memang stroke guys nek perkara wis engko ndara rembukan dhewe karo omawan ngecedak ana Mbak Isma no Mbah Rungko nek perkara urusan bocah gampang soalnya kan rumahku ki jauh guys dari Merah jauh ya numpak motor sakit tekan omah terus aku yang ngopeni anakku ngopeni pitik ngopeni kucing nang omah ngurusi omah jadi kok nek misalnya dibutuhkan tenanan ya aku iso dijalik tulung yang kondak ono jenenge loro ki ora pengen kok jujur kae kan opnam muntabir iki ya kan pas kae usum guys nek kene iki ana bocah piro yo
mlebu cah 5 iki. Wong nang nek Januari kan justru kayak opnaman Januari akhir. 25 Januari mulai 28 ya. 28. Jadi guys yo, minta doanya ae guys. Aku dhewe iki yo awakku yo teng greges ya. Sama. Yo karena memang anak kecilku nggak boleh takut, iki anak kecil kan rentan ya bisa rentan takutnya tertular sing yo hawane kan gak boleh. Cucuk nang kayu ono cah cilik guys pasien anak-anak iki gak boleh yo takutnya kan anak-anak iki rentan takutnya gampang tertular penyakit kronis sing pasien liya kan ya ono bisa. Mundaran kono dulur liyane sing tilik-tilik kok tak gawani apa ngono wis gantian. Aku wis ono mang tarodeni mau tak njaluke apa tak gawani Mau baru yo nggowo. Nek menawa tengah wengi lesu, mau aku yo rono. Aku ki mau nggowo kerupuk iki keri, guys. Mau nggowo banyu sakmene iki mang nek tante Deni ketelak. Karo mau tak gawani. Yo doane guys yo. Minta doane yo mak muga-muga sehat. Yo dongakno Mas Rondang mulai besok gantian karo tante Deni. Pemirsa. Yo kerja yo ben perjalanan mulai sik ben tibarna muatane. Soalnya wis kadung go muatan wis perjalanan kan gak mungkin ditinggal, guys. Soalnya sopire bosnya Mas Santo itu udah megang satu-satu kendaraannya. Jadi untuk genteni kan gak iso, untuk mengganti atau nyerep Mas Santo pulang gak bisa. Ya wis nunggu sakbari. Guys. Ya aku minta maaf jika mungkin ada tutur kataku yang tidak berkenan. Ya pokoknya saya minta doanya ya mohon maaf dengan keterbatasanku ya saya minta doanya buku mak yang sehat dan Mas Anton dan pula besok gantian ya guys ya. Tetap semangat minta doanya jolali lagu sampai keluarga Mas Kopi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan minta doanya ya buku mak yang sehat dan bisa ngonten lagi sembuh semuanya. Saya minta doa nih pemirsa ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cucu iki karep pengen nang merah yang bocah tangisan ngejak mulai guys. Mun tak senani tak tekan malah kok awake panas. Cucu ngono kuwi pemirsa. Dadi ngejak mulai yang mulai aku. Mau akhirnya ngingeti aku ae karep ngejak mulai wis ngantuk. Aku nginep nang merah aku nek tertekan malah gak iso turu malah aku bapakku lorong. Kok kae nginep iki ngejak mulai tengah wengi pemirsa. Nek ono muga-muga ae Mas Santo udah mulai. Sakno tante Deni guys, gak ono sing gantian nunggoni. Nah aku nunggoni kemari anakku gak ono sing ngopeni guys. Tak titip nang sapa? Anakku iki gelem iki mbek aku mbek ayahe. Karo Pak iki mangae aku pikiran soalnya Pak iki yo wis tuwa loro guys yo gulu. Guys ya. Pokoknya minta doanya ya.